kenang-kenangannya almarhum bapakku. Dhisik saurunge loro. Iki resik banget ki. Si enek gembor, iki ngocor-ngocor. Iki dhisik nang kono tanduran bako. Tanduran bako terus iki tanduran elung yang kemarin dulu karo aku kae ngecep-ngecep nih. Iki elung atau teko rambake wis ngene iki. Wis babat nggih makan terus ninggalane bapakku elung. Iki pada rencana apa diguluti, apa tanjuri sayur, sawi, ngono kae. Tapi ya Tuhan berkehendak lain. Dan ada satu yang masih hidup atau bisa dipanen. Yaitu iki seledri. Kita tangki legend iki, tangkine bapakku legend nyemprot. Iki wis dipanen sing sak nganu kae. Telung gulut. Ninggalin Pak seledri. Nampak di seledri. Wis nampak garek nandur tok. Seledri seburger. Bakalan rungkut iki engko. Wis ora enak semacul-macul. Biasane angger teko aku wis langsung mrene. Wis resik enak macul-macul, besik-besik. Tandur-tandur. Ya Allah, ya Allah.